angkatan kedua saking LPK Garyut kalian Panoto Coro Pamedar Sabto tapi Coro Jawa. Nggih, saderengipun menika pun wiwiti semoga dipun purwakani kanthi tetungga sesarengan supados lampahing pasinaon ing dalu menika saged lumampah rancak widodonir ing sambikala boten wonten menapa ingkang dipun pikajengaken dening para kanca sedaya. Nggih, tetungga anut kapitadosan kang rinasuk semoga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Nggih, menika saking tugas ingkang kala wingi kula aturaken menika ingkang sampun lampahaken wonten kalih Mas Kasiruki Mas Gara. Nah, dalu menika monggo sesarengan anu menapa dipun beblesi. Dados mboten kok ateges menghakimi mboten menghakimi dhateng naskah menika di menika sampun wonten naskah Mas Basirun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, menika kangge para dados kaya wingi ing kula aturke niku di Banyumas. Balik nang Banyumas tadi niki para pini sepuh. Pini sepuh niku dadi nggih dados tunggal. Pini sepuh. Pini sepuh niku sing digarepe pamane kaya mini sepuh. Dadi sing pancen wis sami. Nggih, tergantung menika awet menika sagedipun kan sagedipun ginakaken sedaya para sesepuh, para bini sepuh. Salam. Nggih. Para bini sepuh, para sesepuh, para para sesepuh, aji sepuh. Saged pripun? Sing online mboten saged ndeksani. Oh, mboten saged ndeksani. Niki nganune pundi niki? Kok malah hilang? Oh, niki nih Bu Zoom niki. Nggih. Oh, niki. Nggih, share screen, Pak. Share screen. Sepi-sepi. Makan dulu. Yang ketinggalan sing share screen. Oh. Oke. Oke. Dados para pini sepuh lajeng wonten sesepuh. Sesepuh menika ora mesti tuwa. Ning disepuh ke pamane kaya ketua RT, RW, dukuh. Nah, wonten ingkang pamanggih sesepuh sik mergane sik menguasai wilayah lagek pini sepuh. Ning ana sing ya sing sepuh sik sing pancen apa tuwa secara umur baru penguasa wilayah. Kekalihipun saged kemuan dipunaken. Lajeng aji sepuh menika sing dikarepke adalah wong tua sepuh ning diaji-aji. Upaminipun mantan lurah, mantan bupati pamane teng mriku. Nah, menika klebu aji sepuh. Limrahipun naskah ingkang kados ngaten menika naskah-naskah saking
Surakarta wetan. Mboten dados napa diagem ora apa-apa. Dipuragem tidak masalah. Ingkang, nah ingkang mboten ingkang. Ingkang niku carane Pak Harto. Ingkang tuhu pono. Pono ing pamawas. Mboten eng ning ing nganggo ing. Para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh, ingkang tuhu pono ing pamawas, lebda ing pitutur, ingkang kula bekteni. Kula para alim ulama pangarsa agami suci ingkang tansah sumanding. Tansah sumanding, sumanding menika nganggo dh. Nggih, tegese nggih sumanding nek boten nganggo h dadi sumanding. Ingkang tansah sumanding boten pitaka ning pustaka. Nggih. Kitab utawi pustaka. Sing dikarepke pustaka niku buku suci. Nggih, buku suci. Kitab pustaka. Para alim ulama pangarsa agami suci ingkang tansah sumanding. Nah, nek niki pun mriki nganggo suci, mriki rasa nganggo suci. Men ora jenenge monggo-monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Cacain terus iki. Oke. Dados para alim ulama pangarsa agami ingkang tansah sumanding kitab pustaka suci minangka panuntun kiblating panembah. Nek manembah niku kata kerja, nek panembah niku kata sifate. Terus minangka panuntun kiblating panembah. Ingkang satuhu luhur ing budi ingkang pantes kula dherek. Nah niki tembung pantes niki. Tegese nek ana tembung pantes berarti ana tembung sing ora pantes. Dados ana alim ulama sing pantes didhereki nek alim ulama sing ora pantes didhereki. Dados tembung pantes niku prayogine dicari mawon. Pamanipun kiblating panembah ingkang satu luhur ing budi ingkang tansah. Terus niku pamane dikati ingkang tansah kula bekteni utawi kula dhereki. Derek menika anggo DH. Derek. Para pangemban dalah pangembating praja satriyaning nagari minangka sawarep. Para pangembating praja dados dadi siji mawon. Para pangembating praja satriyaning nagari. Iki sing dikarepke adalah para pejabat satriyaning negari minangka pandoming niki minangka pandam dikarepke. Pandam niku pepadang. Terus para pangembating praja satriyaning negari minangka pandoming kawula dasih. Nek pandam itu adalah pepadang,
Nek pandom itu memberikan petunjuk. Nah, terus pamannya kaya jarum jam. Nah, jarum jam itu istilah lainnya adalah pandom jam. Jadi memberikan petunjuk. Minangka pandam pandoming kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Oke. Baraya ageng kadang besan kinasih Baraya. Baraya niku keluarga besar. Baraya ageng kadang besan kinasih Baraya ageng Bapak Suwari. Baraya ageng Bapak Suwari dalasan sedaya pangobya sedaya pangombyong ingkang winantu ing pakurmatan. Boten sahyaning ning sanggyaning sanggya. Sanggya itu seluruh. Nah, niki jenenge proses menapa nggih? Sing kula aturke kalau ini. Dadi isane merga tetiru ketika krungu terus ditulis, nah kadang kala sisip ning mboten napa-napa. Justru itu malah eh, proses nggih tumanem sanggyaning sanggyaning para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing suka Basuki. Nuwun, kula nuwun mugi keparenga kula hambuka wiwaraning suka wenganing wicara duwaraning kandha mboten duwara ning dwara. Dadi ora nganggo u. Mugi keparenga kula hambuka wiwaraning suka wenganing wicara duwaraning kandha. Dwara menika pintu. Jadi hambuka wiwaraning suka, wiwara ki ya kori pintu, dwara menika ya pintu. Dwaraning kandha. Kandha menika nulis kanda. Minangka jejering pambiwara. Lah, ini salah satu ciri khas kanca-kanca wetan menika nek nyebut MC menika pambiwara. Nek cara Ngayogyakarta disebut panata cara utawa pranata cara. Boten napa-napa disebut pambiwara atau nggih utawa pranata cara. Nuhoni dawuh saking nggih. Nuhoni dawuh dawuhne manggo ha. Nuhoni dawuh saking pamengku gati ingkang hamengku gati boleh dinding niku dadi saking nuhoni dawuh saking ingkang pamengku gati utawa langsung nuhoni dawuh saking pamengku gati. Nah, nuhoni dawuh saking pamengku gati panjenenganipun Bapak Arwan dalasan Ibu Jumitri kula ingkang piniji nderekaken. Nderekaken napa pamane arep dikai daya swara boleh nulis. Daya swara niku pamane Bantul dadi Bantul anak eme. Nah, nderekaken ana daya swarane N ning ngarepe. Pamane yo iki dikai tulisannya pamane N. N D
nderekaken. Dadi nek komplite niku dadi ana hane. Han nderekaken. Ampun hane ilang sing katut ene nderekaken. Ini jenenge daya swara. Bantul. Nah, wonten ing badhe tindak pundi badhe dateng Bantul. Ini ketake rada kurang pas. Badhe dateng pundi dateng Bantul. Nah, ketok luwes. Ini jenenge daya swara. Kabiji nderekaken laksitaning adicara boyong temanten Abagus Ferry Arianto kaliyan Ahayu Triyaningsih ing ri kalenggahan punika. Wonten malih nek cara wetan menika wonten ingkang bagus sapa karo Roro sapa. Boleh diginake saged. Kalenggahan punika. Murwakani atur sumangga sesarengan ngaturaken puja puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Mirah. Sumangga. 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 Sesarengan ngaturaken puja puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Mirah. Ingkang dadi ingkang boten ingkang sampun kepareng mbabar. Nah niki padha karo daya swara wau. Babar niku satembung ham babar. Kepareng babar kanugrahan ingkang kamurahan dhateng panjenengan sedaya dalasan kula. Nah iki kudu diluweske. Kira-kira pripun luwese? Gusti ingkang Maha Mirah ingkang sampun kepareng babar kanugrahan sarta pamanipun. Ingkange dadi sarta. Kamurahan dhateng panjenengan sedaya dalasan kula. Nek kondisine positif bisa panjenengan sih lagi kula. Nek kondisine negatif rada miring ngoten yo kula sik lagi panjenengan. Dalasan kula ingkang awujud kawilujengan kabagas warasan satemah saged ngestreni wontenipun adicara boyong temanten ri kalenggahan punika. Sholawat lan salam mugi katetepno dumateng junjungan. Nah, niki iso dianulir. Dadi junjungan agung pamanipun. Junjungan agung boten mutikaning jagat ning mustika. Mustika menika suatu hal yang sangat berharga. Junjungan agung mustikaning jagat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu. Dadi nggo menganulir napa tembung kita supaya ora nuwuhake perdodi senajan to tembung kita menika ya ora kleru. Wong nang kamus ki ana kok kita enek. Kaantu-antu syafaat pitulunganipun ing dinten akhir mangke utawa mangkene ilang ra apa. Sagunging para tamu kakung putri ingkang dahat kinurmatan. Nah, teng mriki iso dikai tambahan pamanipun. Niki ra dijujuk menggak urutan rantaman sagunging para tamu kakung putri ingkang dahat kinurmatan saderengipun lampah upacara menika kawiwitan pamanipun tambahane
saderengipun lampah upacara samangke. Samangke sae. Kawiwitan keparenga kula angaturaken menggah. Nah, iki sambung ngaturaken menggah urut rantamanipun adicara ingkang badhe kalampah badhe nganggo kalampah koma makaten. Kula ngaturaken boten kok kula maosaken. Mergane nek kula maosaken niku dadi kurang pas. Mergane njak awak dhewe diunggahke nganggo tembung maos tadi. Nah, awak dhewe kan maca. Nek arep digawe parenga kula macakaken ngono ya ora wangun. Jadi kula ngaturaken menggah urut rantamaning adicara ingkang badhe kalapah makaten. Dan angka setunggal. Angka setunggal pambuka. Setunggal pambuka. Angka kalih. Nah, ngaten menika langkung gampelaken. Dados ketika ada angka Arab menika ditulis nganggo menapa kalimat menika dilaleng kok nek keletian. Nah, menika luwih aman. Klebu angka tahun 2025. Oh, ini sing mayang iso 2205 kok tadi maca. Jadi wah, berarti kudu dijabarke menika. Nah, pambagioharja saking Hamengkugati saged utawi kanthi tembung sanes upaminipun pambagio harja nggih dudu harga. Pambagio harja saking Pamengkugati, boten Hamengkugati. Saking Pamengkugati atau menika pambagioharja menika saged dipun gantos pamanipun wedharing pangandika saking Pamengkugati. Lajeng angka 3 wedharing gati saking kadang besan kinasih. Terap wedharing gati saking kadang besan kinasih. Angka sekawan. Jadi teng mriki orang ngendas-dasi karo sing arep ngendika. Jadi wedharing gati terserah kula gatine iki arep begitu assalamualaikum makin nek rampung kula pamit monggo. Boten perlu ditembungke atur pasrah. Boten perlu ditembungke atur pasrah. Angka sekawan panampining. Nah, niki bukan atur niki. Mergane ketika kita menggunakan tembung atur niku padha karo rada ngejloke sing mriku. Tegese dari pihak sana matur yo kene napa. Upamane panampi tumanggaping gati pamanipun. Utawa wedharing pangandika panampining wedharing pangandika ananggapi menika wau wedharing gati. Panampining atur saking ingkang Hamengkugati. Wedharing gati saking kadang besan kinasih tumanggaping gati pamanipun. Angka sekawan panampining wedharing gati. Niki Hamengkugatine ilang.
Terus angka gangsal panutup. Makaten menggah urutaning adicara ingkang badhe kalampah ing mangke. Mugi kepareng nyekecakaken anggenipun lelenggahan ngantos paripurnaning adicara menika. Arep ditulis punika pancen tata tulise punika. Arep ditulis nganggo menika ya ora apa-apa. Adicara ingkang sepisanan pambuka. Adicara ingkang sepisanan. Sepisanan. Nek sepisan di sekali, nek sepisanan adalah yang pertama kali. Sumangga ndedonga sesarengan nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi lampahing adicara menika purwa madya dumugi wasana tansah pinanggih kawilujengan kalih sing rumida nir ing sampikala. Ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk kawiwitan cekap. Kalimatnya sampun sae mung saged dipun ganti ndedongane pamane kanthi manungku puja. Adicara ingkang sepisanan pambuka sumangga sesarengan anyipta swasana menep sarta ning munjukaken donga wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakaripun. Sawetawis kanthi tumungkul ing pertiwi, tumungkul iki dingklut, tumungkul ing pertiwi dedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Sumangga kula dherekaken. Karena monggo karo sumangga iki donge beda. Nek monggo iki ayo, nek sumangga silakan. Monggo Pak, ayo, monggo dipun resepi. Ayo di sumangga ndedonga sesarengan nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi lampahing adicara menika purwa madya dumugi wasana tansah pinanggih kawilujengan koma kalis ing rubeda koma nir ing sambe kala. Ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk kawiwitan. Oh, cekap. Salajengipun wedharing gati saha atur pambagi harja. Nah niki sing atur wae diganti mawon. Salajengipun wedharing pangandika. Nah iki pamane saka napa niki? Niki diganti wedharing pangandika. Pangandika saking pamengku gati panjenenganipun Bapak Arwan dalasan Ibu Jumitri ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Nuruddin. Dumateng Bapak Nuruddin wekdal saha Sasanawara kasumanggaaken. Ora kasumanggaaken nek wekdal karo Sasanawara nek. Nek sing wekdal saha sasana kula aturaken. Sing dimanggake wonge. Dadi pamanipun teng mriki wonten dumateng Bapak Nuruddin sumangga cekap. Nek arep nganggo niki wau wekdal saha sasana kula aturaken. Nggih, kula aturaken.
Iki gun makaten lan sematen atur pambagioharjo saking Bapak Nurudin menika beliau saged dipun gantos pamane. Dados kangge pambagioharjo dari MC ngaturke panuwun gunging panuwun kaaturaken gunging panuwun kaaturaken dumateng panjenenganipun Pak kepareng medal pangandika minangka wakil saking Bapak sapa maksudnya Bapak Arwani nggih. Bapak Arwan lan Ibu Jumitri. Bapak Arwan lan Ibu Jumitri. Nah, pamipun menika ten jadi cukup diaturke panuwun mawon. Nah, sing tembung mekaten lan semanten menika sing pambagioharjo mekaten lan semanten atur kula itu pas. Ini nek sing MC jadi kurang pas. Ya, sagunging para tamu kakung putri ingkang dahat kinurmatan. Dahat boleh. Jadi dalam pelafalan tipis kena tebal iso. Nek tipis ya dahat, nek tebal dahat. Sami, tegese sami. Salajengipun wedaring pangandika. Nah, itu pas. Wedaring pangandika saking kadang besan kinasih Bapak Suwari dalasan Ibu Mursinah ingkang badhe kawedhar dening kawedharnya dening Bapak Hasan. Dumateng Bapak Hasan sumangga cekap utawa saged dumateng Bapak Hasan sumangga kula dherekaken sawetawis jengkar saking palenggan tumuju dhateng sasana wara kangge medal pangandika. Boleh. Boten. Itu diucapkan nanti sak menit. Dumateng Bapak Hasan sumangga sawetawis kula dherekaken jengkar saking palenggan tumuju dhateng sasana wara saperlu paring pangandika. Bisa. Utawa dumateng Bapak Hasan sumangga. Wis. Nah, nek arep nganggo wekdal saha sasana wara menika kula aturaken. Wekdal saha sasana wara kula aturaken. Sumangga sampun paripurna atur saking panjenenganipun Bapak Hasan. Nah, ini atur diganti depan. Oke. Sampun paripurna wedaring pangandika. Sampun paripurna wedaring pangandika saking panjenenganipun Bapak Hasan minangka dados sulih salira itu adalah ketika nah dongeng lho pengertiannya sulih salira itu adalah ketika wonge sing diwakili iki rasa teko. Itu sulih salira. Ning nek wonge ada saged kanthi tembung
wakil. Minangka badan wakil utawa menapa duta wicara boleh minangka badan wakil saking panjenenganipun Bapak Suwari dalasan Ibu Mursinah. Kanthi hangarah krana titi tata titis wijal wijiling pangandika. Pangalembono kaki ngarep sik. Pamane. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Drak. Titi tata titis dan sebagainya kayak ngarep. Pakai paripurna wedharing pangandika. Bisa. Ngarep neng kene ya. Nah, di sini sing rada ganjel adalah prono. Sing wingi kula aturake. Dados prono menika memiliki arti bagian dari alam kelamin wanita. Jadi prayogi disingkiri mawon. Kanthi toto titi titis toto titi titis boten wijal ning wijang. Nggih. Wijang wijiling pangandika. Wijang wijiling pangandika. Dumateng Bapak Hasan kaaturaken gunging panuwun. Gunging panuwun. Wijang wijiling pangandika. Dadi ora kok wijal. Kok ya paket wijal kok ya. Wijang wijiling pangandika. Salajengipun ngatur panampi saking keluarga ingkang ngamugati. Salajengipun ya. Berarti kita orang nganggo tembung atur panampi. Mungkin diganti tembung tumanggap utawa tanggap wicara saged. Salajengipun wedharing pangandika ananggapi. Pamanipun nggih, pamanipun. Salajengipun wedharing pangandika ananggapi wedharing gati saking duta wicara. Wedharing pangandika saking Bapak Arwan lan Ibu Jumitri. Bapak Arwan lan Ibu Jumitri ananggapi wedharing gati saking duta wicara kadang pisan kinasih. Dene ingkang badhe utawa dene anut rantaman rinakit. Ya, dadi rada ana napa jenenge? Purwakanthi. Dene anut rantaman rinakit badhe kasalirani panjenenganipun Bapak sapa? Badhe kasalirani panjenenganipun Bapak sapa asmane kene mau? Prasetyo. Prasetyo. Dumateng Bapak Prasetyo dumateng panjenenganipun wekdal saha sasanawara kula aturaken sasanawara
kula aturaken. Monggo. Lho, Sasanawa kula aturaken. Ya. Makaten wedharing pangandika saking Bapak Prasetyo. Boleh dengan panampi boleh. Mergane kita sudah tahu. Nah, jadi ketika mau arep masrahke ora perlu ngendas-ndasi pasrah saking keluarga. Ning wedharing pangandika. Nah, ketika beliau medhar pangandika lagi ngerti, wah ternyata iki pangandikan pasrah. Nah, terus yang kene panampi boleh. Makaten panampi saking panjenenganipun Bapak Prasetyo. Marah-marah ini Bung Karno, Soekarno tadi. Soekarno. Makaten wedharing pangandika panampi saking panjenenganipun Bapak Prasetyo minangka wakil mergane Pak Arwan karo Bu Jumitri ada saking panjenenganipun Bapak Arwan saha Ibu Jumitri. Dumateng panjenenganipun kaaturaken gunging panuwun. Gunging panuwun mboten kok kaaturaken pamatur nuwun. Nah, pamatur nuwun kurang pas. Utawa kaaturaken gunging matur nuwun saageng-agengipun. Hawi ora pas. Itu kadang-kala matur kaaturaken panuwun saageng-agengipun. Supaya Indonesia sebesar besarnya. Nah, kurang pas. Sagunging para tamu kakung putri ingkang dahat kinurmatan salajengipun adicara ingkang pungkasan panutup. Monggo lampahing upacara menika dipun pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarana. Hamdalah iki jenenge tahmid. Utawa nang kene langsung waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Oke, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Mergane demben ana kancaku saking grogine rong ayat tadi siji. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Saking grogine ora tau-taune semangka dipun wiwiti kanthi waosan. Dadi dipun wiwiti kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ayo dadi mah kudune tidem dadi guyu. Kula minangka pambiwara utawa panata cara. Dados memang kita bedakan ini kegunaannya dinggo praktisi apa dinggo akademisi. Nah, dinggo akademisi ana bedane antarane panata cara karo pranata cara. Dados nah dalam kalangan akademisi sing kegulang tentang kata-kata panata cara itu adalah si acara. Nah, sing MC adalah pranata cara. Ini nggo akademisi. Ini nek nggo praktisi panata cara sama dengan
pranoto coro sama dengan panoto adicoro, panoto adiwicoro, malah kan yang kadang padusunan tadi pengacara. Iki mungkin pengacaranya sinten. Sing dikarepe adalah ngelenggono bilih kathah atur ingkang kirang trep lan kirang pas. Kathah berarti nganggo ha. Kathah atur ingkang kirang trep. Solah bawa ingkang kirang suba sita. Saestu Napa Isa estu nyuwun agunging pangaksama. Nah, loro nika tinggal salah siji. Jenang sila wader kali sesunderan apuranto sakataing lepat kula. Tebah siti boga binunta roning kalompo. Apuranto sakataing lepat kula. Ampun aten. Oke, niki Mas Basirun. Terus secara global sampun sae kantun menapa benake Bapak Sithik. Terus boten perlu ajros. Boten perlu wedi kleru. Terus nek kleru terus wonten ingkang tresna dhateng panjenengan tentu badhe paring panyaruwe. Nah, ketika di sarwe tidak perlu dibantah. Siapapun yang nyaruwe boten perlu dibantah, ditampa. Nah, engko nang ketika kondisi tidem lagi dinam-nam. Piye to panyaruwe iki? Sing nyaruwe iki ngerti ora? Tenane. Trep ora tatanak gunake. Apa menipun, Mas? Wonten masang kalpika, wonten sing pasang kalpika rukmi, wonten sing imbal kalpika dan sebagainya. Jadi pas kuwi nek imbal iki gentenan, oh berarti nek lima sangke gentenan desa imbal kalpika. Kalpika ki cincin. Wonten sing keliru kalpika, tukar cincin. Nah, tukar cincin apa ya cincinnya pas. Karena antara cincin kakung karo putri ya itu ukurannya. Nah, yang dimaksud ke upamane tukar cincin itu adalah seko jari manis kiwa kayak jari manis tangan mergane seko apa bar lamaran terus wesah sebagai suami istri. Nah, isih lamaran pertunangan isih nang kiwa, nah wis nikah nang tangan. Mungkin sing dikarepe ngoten. Ning saged ugi lajeng dipun damel pangageming kalpika rukmi pamane. Nah, kula ngagemaken kalpika rukmi. Cetha malah cetha gitu. Nek timbang kiimbal poliru apa wis ngagem wae wong nyatane dienggo kok. Ngagem kalpika rukmi kaagem wonten ing racikan manis asta tengen. Racikan ki driji, manis menika berarti driji manis, asta tengen. Ngagemaken kalpika rukmi, kalpika ki ali-ali rukmi ki emas. Jadi cincin emas. Dan pilih wonten pitakenan Mas Basirun tapi kanca sanesipun. Monggo. Oke. Oke. Nek kula cenderung beragam. Jadi pamane wonten panjenengan sedaya lan kula panjenengan galasan kula utawi kula saka panjenengan sedaya. Dadi ana variative. Menika langkung prayogi tinimbang skor tukang ngisor iki dolasan kabeh, tolan kabeh. Menika kurang kurang variatif. Kata hubungnya kan ada lan, sarto, dalasan,
Soho terus sing aran dienggo niku Sumawana. Sumawana niku padha dan ning aran Sumawana. Panjenengan sedaya lan kula dalasan panjenengan sedaya pun atas. Nggih. Nggih. Nah, gelar upamanipun gelar nek panjenengan pirsa wijange. Wijange iki singkatane MA. MA iki apa ya? Jabarannya apa? Nek panjenengan ngerti apa ya? Wutuh Master of Art namanya. Nek ora ngerti disebut apa nih? MA, rampung. BSc, PhD. Menika luwih aman tinimbang dadak golek-golek malah kleru. Kejaba sadurunge umpaminipun. Nggih, sadurunge panjenengan searching sik. Ketika pamanipun wonten daftar tamu pamane. Dengan berbagai macam gelarnya. Tamu dengan berbagai macam gelarnya. Lah nek jenengan iso searching sik, iki singkatan apa iki? Goleki luwih apik. Ning nek langkung aman ya dibaca apa adanya itu. Mereka gelar dan gelar tidak perlu dibahasa. Oke. Karena nggih wonten kula pas jagong sing SU sarjana utama toh. Terus Sri Utami sarjana utami. Tidak perlu tidak perlu dibahasakan. Dokter hewan. Jadi saya ngerti iso dijabarke nek orang ngerti wijange cukup menapa singkatane. Bapak Subarno BA, Ibu Marsidah BSc. Nah, itu gelar. Terus gelar napa? Kecuali gelar menika ugi wonten gelar keraton darah. Nah niku kudu prayogane pirsa. Sesuk mamne GBPH. GBPH iki singkatan saka apa? Oh Gusti Bendoro Pangeran Haryo. KGPAA. Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo. Terus nggih napa tegese ketika acara itu nggih arang, maksudnya ada gelar seperti itu. Ketika hubungan dengan keraton atau kadipaten, nah itu baru ada gelar menika. Menika kudu ngati-ati tenan perkara nah luput menika kadang kala dadi rarasan. Menika gelar menika. Haji berarti melekat ke nama. Dokter Andes Haji. Sapa? Walaupun oleh Dokter Andes ki dhisik sadurunge tidak haji. Ini haji memang melekat ke nama. Saderengipun GBPH DRS Yuta Ningrat. Gusti Bendoro Pangeran Haryo Dr. Andes Yuda Ningrat. Nah, awalnya niku asmane, tapi ketika nunjuk tidak haji. Nah, kondur haji biasanya teng mriki secara normatif niku dikai tondo H. Nah, H menika melekat kepada nama. Sing wane GBPH DRS Yuda Ningrat tadi GBPH DRS H Yuda Ningrat. Untuk gelar. Nggih. Disebutin teng awal nopo atas ada. Menapa? Gelar. Boten perlu. Nggih, dados menapa? Kecuali beliau nanti paring pangandika. Ibu Dian Laksmi Pratiwi SSMA Pak. Nggih. Nalika seremonial nggih pun sebat. Ning mangke ngaturi pamanipun nun sewu Ibu Dian tetep wonten ing papan kangge tumpengan utawi serah panampining ringgit. Ibu Dian cekak. Tapi ketika sebagai bentuk
penghormatan menika tetep wonten ibu. Terus malih gayut kalian momo malih menika jabatan menika tanpa bapak ibu. Jabatan menika tanpa bapak ibu. Upaminipun jabatan tanpa bapak ibu menika Kepala Dinas Kebudayaan Pundo Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Ibu Dian Laksmi Pratiwi SSMA. Tadi saya nganggo bapak ibu niku namanya. Ini nek jabatannya mboten. Jadi ini nyebutnya Kepala Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Mboten kok Ibu Kepala Dinas. Iku. Oke, jadi nenggon protokoler itu biasanya kudu permati ngoten niku. Wonten malih monggo. Prayoginipun nggih. Terutama nek protokoler penyebutan nama terkait dengan pejabat satu, yang kedua keluarga istana. Mereka kudu hati-hati. Kula demben MC terkait dengan Catur Sakudra. Jadi pentas 4 kerajaan Yogyakarta, Kesultanan Ngayogyakarta, Kasunanan Surakarta, Kadipaten Mangkunegaran, Kadipaten Pakualaman. 4 istana dengan gelar masing-masing beda. Nah, menurut kudu hati-hati le nyebut. Niki wijange napa niki? Reng niku napa? Oh, tiwas aku le nyebut Raden Nganten, kula Raden Ngabi namanya. Nah, niku lah perlu keterangan cetha. Nah, urung ngerti prayogi takon. Niku luwih aman. Oke. Wonten pitakenan Mas Basirun saking naskah niku. Oke. Nah, sakniki gantos sinaosa Mas Gara boten saged rawuh ing naskah katosipun sampun pun kintun. Nah, menika monggo saged dicermati tawitipun bebresi sesarengan. Saipun Mas Gara sing munyer-munyer. Dumateng sagung para rawuh, para pinisepuh ingkang dahat kinurmatan, atur kawuningan. Nah, kawuningan jadi kawuninga. Atur kawuningan. Gede-gede. Nah, ini penulisannya sing wale, dadi sing ngangil maca dumateng cara Bali. Jadi sing nganggo H niki D-ne niki mboten. Dumateng sagung para rawuh, para pinsepuh ingkang dahat kinurmatan. Atur uninga. Atur uninga menika cukup rasa nganggo kau. Atur uninga berarti ketahuilah maksud karepe. Nganggo atur mergane ini sebagian MC gitu. Atur uninga adicara upacara wonten ing kalenggan menika tumuli kawiwitan. Utawi ing dalem menika tumuli kawiwitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing ngarsanipun para aji sepuh. Dadi boten adi sepuh ning aji. Maksudnya aji sepuh menika piyayi ingkang sampun sepuh ning biyane kagungan kalenggan sing diaji-aji. Upamane mantan lurah, mantan bupati. Mantan ya menika ada atas dipun cali mawon. Dados boten ingkang satuhu pantes berarti kan ana sing satuhu boten pantes. Ya pancen ana ning rasa perlu diomongke. Nah,
tembung lan mau sih ana ketambahan malih apa miwah niku. Miwah ini artinya ya dan. Jadi soho lan sarta miwah dalasan sumawono menika artinya adalah dan ingkang satuhu pinundi saha kinabekten. Langkung-langkung dumateng ngarsanipun menika ya sing nganggo ha dong ora. Nah, langkung-langkung dumateng Terus selamat malam Pak ngarsanipun Ji. Bapak Ya, malam. I Tadi barusan saya berbicara sampai jam 1 Oh, jam 11. Ji, langkung-langkung dumateng ngarsanipun gimana Bapak Pak? Ibu Mulyadi risang kadang besan kinasih ingkang pidalem ing Pandhian Umbularjo Ngayogyakarta miwah sagung pangubyong ingkang sinawung agunging pakurmatan saged Hmm. lumeber ing ngarsanipun sagung para tamu kakung putri Werda Muda Oh, bahasa ingkang seleksi ini ya. tansah Dengar cinaket suara ing ya. Ya, Basmi. oke. Oke. Pas. Semoga sesarengan Hmm. monjoaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Nanti saya kondisikan dengan Ini awit mengajarnya berkah dulu Pak. saha Nah, rahmatipun kita harus mengatur waktunya juga. panjenengan Pilihan lan dari kula saged kursusnya apa, ngestreni nah itu kan akan pawiwahan berpengaruh ing ke jan. pengajarnya juga. Hmm. Para rawuh ingkang dadi donge para rawuh niku secara tata napa nggih? Tata Hmm. bahasanya kurang pas Baik, karena itu tiap rawuh hari itu apa kan Pak rencananya Pak? Misalnya aja. Ayo. nah dayong ki tamu. Jadi sing iso nganggo para menika adonge kata Buddha. Para tamu pas. Para ingkang sami rawuh pas. Para rawuh Oh, niku secara tata bahasa kurang pas ya ning biasanya itu seminggu 3 kali. Nanti ning apa eh, ya wis pakai kulino kalau ireng. seterusnya besok pakai nomor yang tadi aja Kak. Ya kalau yang ini kan biasanya untuk yang program yang lain untuk program kesehatan. Oke. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan mradapa ya eh pradapa ki sing dikarepe nyadong nampi pradapa sing dikarepe nyadong utawa nampi. Pradapa keparengipun Bapak Ibu Sri Kuncoro ingkang hamengkugati kula kumawantun nderekaken lampahing adicara ing wekdal siang menika nunggih adicara ngunduh mantu utawa boyong penganten Nak Mas Bimo Hadi Suryo ingkang sampun kalampahan akad nikah kalian ajeng Dewi Wulandari putra panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi ingkang didalem ing Pandhian Umbularjo Ngayogyakarta ing dinten Jemuwah Kliwon Suryo kaping 1 September 2023. Salajengipun keparenga kula ngaturaken reroncaning adicara ingkang sampun karakit dening para kadang kulawarga ing dalem menika. Menika ilang mawon. Salajengipun keparenga kula ngaturaken reroncaning adicara ingkang sampun karakit. Dan inggih menika makaten. Inggih menika makaten. Angka setunggal kirap penganten sarimbit tumuju sasana rinega. Wah niki dadi napa lenggajlok teng mriki lagi krasa lenggajlok. Dadi acara niki eh, kirap niku bisa dikatakan di luar rangkaian acara tadi. Jadi nek sadurunge kirap menika diwaoske sik, Bro, kesuwen.
Terus upaminipun menika langsung jujuk, nggih, langsung jujuk dikisihin. Dan Kalau ikut datang pambuka, jadi malah pambuka sithik terus langsung benar apa? iya, karena pamane wis anu to, wis tata rakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, Bapak Ibu, titi wanci menika temanten saribet sampun sumadyo kangge lampahi kirab penganten tumuju dhateng sasana Prinega. Kirab lampahi temanten kinurmatan gendhe ngapa? Dek kirab. Dek kirab munggah lenggah ning pelaminan, wis lenggah lagi pambuka. Dadi kan napa sing niki wau ongkos tunggal niki boten perlu. Sawise lenggah lagi preambul ki mau udah. Jadi kirape ora usah ngenteni diwacake urutane lagi kirap. Boten kirap sik tekan dhuwur lenggah lagi urutan acara. Jadi kasarannya pamane kaya pentas ki kirap ki pracara. Kalau itu dalam rangkaian acara kirap sik ora perlu ngenteni diwaske urutane ki mau. Kesuwen. Nggih. Reroncane ngadicara ing sapering unika makaten. Angka setunggal kirap penganten tumuju sasana Prinega. Angka kalih pambuka, angka 3 ature ilang lajeng wamen pun pambagya harja saged. Angka sekawan wedaring gati. Gati saking sapa? Bapak sapa? Angka gangsal tumanggaping gati. Angka 6 pawiwahan resepsi pawiwahan. Angka 7 panutup. Mekaten para rawuh menggah urut reroncaning adicara ingkang badhe kaaturaken. Kasuwun wontena suka bingahing karepe. Suka bingahing penggalih para tamu tansah anjenengi padha. Dadi para lenggah karo para rawuh ki kasusnya sama. Mergane lenggah ki kata kerja, rawuh ya kata kerja. Dengan kata kerja tidak bisa dikai para. Ini gandeng wis kulino ana apa? Dinggo dadi wis kaprah. Para tamu tansah hanjenengi ngantos dumugi purnane gati. Para rawuh, para ingkang dahat kinurmatan, iki langsung wae ingkang dahat kinurmatan. Adicara ingkang urut angka setunggal menika kirap penganten saribet tumuju sasana Prinega. Ingkang menika katur dhateng panitia, sumangga keparenga mratitesaken upacara menika. Jange dudu panitia, pamane juru sumangga. Oke, sing masuke juru sumbaga ki dukun manten. Mergane wonten tembung nyembagani. Iya, udah ya. Nah, kudu ya. Sas disebulke. Nah, disebulke itu dengan mantra, tidak hanya sekedar di damu fuf. Juru sumber itu ada asli no. Ya, Nah, jadi kakak nggak? sebaiknya bukan. Walaupun pas kakung akeh sih saiki. Pas kakung akeh. Yang sing nyembagani iki biasane putri, biasane. Makan itu, makan. Dados nyembagani itu padha karo ndongani mantrami supayane ada pancaran apa ya? Terpancar aura positif dari si manten itu. Jadi kan ono
istilah iki inner beauty-nya. Iso iso muncul cara disebabkan ditungani. Kirab penganten. Nah, berkirab oke. Para rawuh mudahan kinurmatan adicara ingkang angka kalih yang menika pambuka sumangga sesarengan ndedonga nggo anulir tembung kita meskipun itu benar. Semoga sesarengan ndedonga amrih lampahing adicara saged rancak boten wonten alangan setunggal menapa. Ndedonga miturut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Salajengipun adicara ingkang angka 3 nun inggih pambagya harja. Ature dilangi. Saking pamengku gati saking panjenenganipun ingkang hamengku gati, saged ingkang badhe kasulih salirani dening panjenenganipun Bapak Gandung Warjono SPD ingkang badhe kasalirani dening panjenenganipun Bapak Gandung Warjono SPD. SPD itu sarjana pendidikan. Dadi nek pamane pirsa dijabarke langkung prayogi. Panjenenganipun Bapak Gandung Warjono sarjana pendidikan. Dumateng Bapak Gandung Warjono wekdal saha papan kula aturaken sumangga. Pambagya harja. Makaten wedharing pangandika mangayu bagya panjenengan para tamu. Makaten wedharing pambagya harja saking panjenenganipun Bapak Gandung Warjono sarjana pendidikan, sarjana nggih boten dadi sarjana. Tetap sarjana. Sarjana minangka wakil saking kulawarga Bapak Ibu Sri Kuncoro dumateng panjenenganipun kula aturaken agunging panuwun. Adicara angka sekawan inggih menika wedharing pangandika saking Kadang Besan Kinasih. Wedharing pangandika saking Kadang Besan Kinasih. Ingkang badhe kasaliran dening Bapak Basuki minangka Duta Wicara. Perkara pasrah dan sebagainya etok-etoke awake dhewe urung ngerti. Wekdal saha papan kula aturaken sumangga. Oke. Makaten wedharing pangandika dari pangandika pasrah boyonging panganten. Mergane ngendika dadi ngerti. Nek sadurunge ngendika mah ora ngerti iki dipasrahke apa ora. Mergane nggih wonten kadang kala ki saking enjoy dalam berkata-kata nganti lali urut ora dipasrahke. Jadi nganti rampung ki ora ana tembung menika kula pasrahaken kundur dateng. Ndak ada. Lah sing repot lak sik napa kuwi. Ki arep ditampa, sing ditampa apa ora dipasrahke. Lah iki kudu ngati-ati. Bapak aturaken ageng panuwun. Oke. Salajengipun adicara ing angka gangsal nun inggih panampi boyongan penganten ingkang badhe kasalirani panjenenganipun Ibu Supriyanti sarjana hukum. Nah inilah sekon dhuwur wekdal saha papan kula sumanggaken kabeh. Pamanipun sing niki dumateng panjenenganipun Ibu Supriyanti SH sumangga menono variasine.
variasi sederhana. Oke. Mekaten atur panampi boyongan dumateng panjenenganipun Ibu Supriyanti SH kula aturaken agunging panuwun. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan mekaten adicara pokok ya ora pokok. Ya memang liya carane baku ning ora menggunakan tembung pokok. Mekaten adicara serah panampining. Panampining boyong penganten ingkang sampun kalampahan kanthi rahayu. Salajengipun sasengan kula aturi panjenengan sedaya kula aturi panjenengan sedaya tumuju ing sasana boga utawa bujana. Itu padha. Terus nek sasana boga atau sasana bujana kuwi artinya tempat untuk makan. Ini nek sasana busana berarti tempat untuk berganti busana pakaian. Supados nderek anger sepi. Iki supados ndereke dilangi. Anger sepi pasugatan ingkang sampun kacawisaken dening kulawarga. Yes. Sanggya para pepunden kadang besan kinasih dalah bisa padarutan. Sagunging para tamu purwa madya wigatining adicara sampun kalaksanan kanthi widadda. Adicara salajengipun inggih menika panutup minangka pratandha paripurnaning adicara. Ning kene sono punika ning kene punikane dilangi. Ora debel. Ananging saderengipun adicara katutup kula pun gara minangka jejering pranatacara saestu megana temtu kathah lepating atur sarta subasita ingkang kirang trapsila kula nyuwun agunging pangat sama mergane sisa. Dadi ana purwa kandhine. Gitu. Pinangka jejering pranatacara saestu lenggana tentu kathah lepating atur sarta subasita ingkang kirang trapsila kula nyuwun agunging pangat sama. Sumangga adicara kalenggahan menika dipun nganulir kita kanthi ora kok ngunjukaken ning munjuk. Nek ngunjukaken ki ngombeke. Ning nek munjukaken memanjatkan. Munjukaken rasa syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kanthi ndedonga miturut kapitadosan ingkang rineksa. Ndedonga sumangga cekap. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah winantua ing karahaya. Saged wau contoh sanesipun. Dados menawi panjenengan kathah vocabulary tentang tembung-tembung kata-kata dalam bahasa Jawa, lah menika mangke badhe langkung sugih referensi tadi kata-katanya orang kuwi terus kok ngarep tekan iso. Ora kudu kok adicara ingkang angka 3 terus baru adicara ingkang angka sekawan. Bisa dengan hal lain mawon. Sumangga lampahing adicara menika dipun wiwiti kanthi tetungga kawitan. Adicara ingkang angka 2 Pedaring pangandika mangayu bagya rawuhipun para tamu ingkang badhe kasalirani panjenenganipun Bapak Basirun. Dumateng Bapak Basirun sumangga mandhap gunging panuwun kaaturaken
dumateng panjenenganipun Bapak Basirun ingkang sampun kepareng medal pangandika. Bapak Ibu para tamu ingkang minulya, ing salajengipun ora nyebut angkat to. Bapak Ibu ingkang minulya, ing salajengipun nuwun inggih kasuwun wedharing pangandika saking kadang pisan kinasih panjenenganipun Bapak Sarwani lan Bu Jumar. Ingkang anut rantaman rinakit nuwun inggih badhe kasalirani panjenenganipun Bapak Jumanto. Pramila dumateng Bapak Jumanto sawetawis kula suwun jengkar saking palenggan keparenga amedhar pangandika amahyaken gatining sedya. Amahyaken itu mengutarakan gatining sedya itu kreteke nganti ki apa, Mas? Dumateng Bapak Jumanto sumoga. Nah, itu kan ya urut, acaranya urut, tapi tidak melulu dengan angka. Nah, itu fungsine apa? Sugih kaspaya hasanah tentang vokab kanthi wijang cetha wijang terwaca tatas titis tata titi tentrem ora ya. Iku nggo tambah-tambah saged kemawon dipunake. Nah, namun perlu kawuningan tidak semua acara menika iso dienggo lucu. Dadi ana nggon-nggone dhewe bagaimana seumpama seorang MC menika kepengen ngebarke carane mana ngebarke dagle. Glek-glenyengan. Ana nggone dhewe. Jadi ketika acara menika pamanipun akad nikah. Nah, akad nikah ya aja dienggo glenyengan. Akad nikah itu bagaimana membangun suasana menjadi agung, menjadi khidmat. Nah, panggih itu ya agung. Anggo nek nggon resepsi arep glenyengan, monggo memang gone sudah langkung bebas tinimbang menika. Wonten pitakenan gayut menapa materi MC Boyong menika wae utawi bab sanes monggo. Jadi itu kami nyanyi kirang itu pakai ibar apa dongo bisa ya langsung pakai MC pun langsung yang dibangun kegiatan kirang. Dados kirab menika adalah awal. Dados ini dongo gitu. Saderenge iya ataukah donga cukup bismillahirrahmanirrahim lajeng masuk kirab wiwit niku. Ataukah kirab dulu baru lagi donga bisa. Tegese tamu dilebokke sik dan begitu wis lenggah tumata lagi kita mulai acara. Ya, podo tau identiknya itu adalah ketika kita tuan rumah terus ono tamu rawuh, pamane wis kumpulan arisan. Ora mungkin kok tamu neng ngarep lawang, semoga kita wiwiti rumiyin kanthi ndedonga bismillahirrahmanirrahim monggo mlebet. Nah, secara logika ora tetap monggo mlebet sik. Nek mlebu lenggah drek pakai monggo corot pun wiwiti kanthi apa pun. Jadi logikanya logika sederhana. Kirap sik lenggah pakai wiwiti acara. Teknik suaranya Pak. Teknik suara menika bagaimana kita mengolah suara dengan napas diafragma. Dados dayane menika dari perut, bukan dari napa dada. Apalagi tenggorokan. Nah, nganggo tenggorokan kadang kala suarane tak. Kula matur niki nganggo suara tenggorokan. Dadi sing krasa geter nang kene iki. Nek nganggo suara napa? Perut utawa suara diafragma itu akan lebih antep. Bapak Ibu ingkang
kehormatan sumangga sesarengan. Adicara menika dipun wiwiti kanthi ndedonga. Bar nganggo swara dibanterke bisa iso nyadar. Nah, cara latihan adalah bagaimana kita bernafas sing mlembung ki wetenge dudu dadane. Nah niki apa nek napas iki jenenge napas dada. Ning ketika ini napas perut itu berarti napas diafragma. Biasanya suaranya tadi antep. Itu kan itu. Nah itu carane nek nganggo napas eh, perut atau diafragma niku nek kula ling ngrasake dadi stabil suaranya, luwih awet. MC itu paling ora 2 jam. Paling setelah nyanyi itu paling ora ya sak lagu 3 menit 5 menit tapi MC. Nah, ini ora membutuhkan tenaga ekstra. Nek nganggo suara tenggak cepet gerok entek suara. Apalagi MC upacara adat, pamannya upacara adat sing dalam rangkaian itu isinya mau njlentrehke karo ngomong wae. Upamane mitoni. Mitoni ora MC njlentrehke acara ngopo iki ngene. Kudu kebak sangu. Nah, itu nek ora olah vokal ora suara entek suarane 2 jam ngomong ya. Terus mitoni itu 2 jam. Terus yang siji pamane kaya tedak siten. Tedak siten iki yo upacarane kan mlaku terus ora mungkin yo. Bajine ditetah terus wong tuane terus budi raosipun hafrat. Gitu. Jadi bagaimana tekniknya itu nanti masing-masing orang akan menemukan caranya. Piye supaya aku iso nganggo swara diafragma. Nah, limrahe kanca teater niku yo nganggo menapa olah vokal. Digoleki getere nang ndi? Berarti ngene. Ngene. Itu olah vokale ngoten niku. Terus juga ngulinake nalika maos utawa nalika sinau menika disuarakan. Disuarakan. Menika ya beda hasilnya. Akan tentang olah vokal. Wonten malih? Boleh. Ini suaranya itu keluarnya itu intonasinya beda-beda Pak. Dengan saya itu Pak. Ingkang saya adalah menggunakan ritme suaranya dhewe. Jadi burung karan pamane kula MC terus ketiru kanca MC liyane. Ora bakal apa ya? Jadi nganggo napa? Ombak ubule dhewe ora usah digawe-gawe ndak malah waktu. Bapak Ibu ingkang kehormatan, nah wis malah ya kita menggunakan napa? Suaranya dhewe mau. Bapak Ibu ingkang kehormatan. Nah, kula cenderungnya ngoten, ada jenengan ya niku bakal ketemu apa luke udah suarane niku begitu. Iku ngaten tentang olah suara. Menani kesleo anggenipun matur. Upamane Nggih, umpamane anu napa nggih. Kali ibu. Kali niki Pak napa? Monggo ngoten terus mungguk. nggih anu saged nuwun sewu. Dan saya Ini Belanda apa? Jambali. Nggih Jambali saged. Batasan langsung. Boten sah. Nggih, Jambali ra apa. Ada kesalahan dalam penyebutan nama nuwun sewu langsung. Nuwun sewu kula ambali. Ki asmane. Oke Supriyadi ini kadang-kadang Supriyanto Pak. Bapak Supriyadi. Oh, nuwun sewu menika Bapak Supriyadi. Aku lalu nanti MC goro-goro. Nanti MC padha dene wong tuane niku jenenge Seno. Nah, kula bar dolan saka Boyolali.
ketemu Pak Bupati Boyolali ketika itu jenenge Pak Seno Samudro. Nah, sing sijine niku sing duwe gawe niku jenenge Seno sapa? Seno Suharno nek ora kleru. Saka ngarep kuwi ora apa sing terpaku nang kene iki Seno Samudro. Panjenenganipun Bapak Seno Samudro. Kamu tulisan iki Seno Suharno. Nanti diparani apa panitia. Mas, asmane niku Pak Seno Suharno. Oh, nggih nyuwun pangapunten lah. Dadi apa diralat. Setelah itu langsung ganti Seno Suharno. Ya langsung wae begitu nyemplung toh, nyemplung kleru toh. Jauh kula Bali ingkang leres udah apa-apa. Jenenge kleru kok. Nah, saking dari itu lalu tuh ya berarti aku kudu hati-hati dengan hal ini. Kocok lo gini nanti MC kondang ketika layatan MC, Nah kegowo neng manten, tadi neng manten tadi poro jenazah ingkang minor ya. Yo keterucut ngoten niku ketika dirawat jenazah iki nek layatan mending mangkat gasik. Ben ora kadawan MC. Iku ya kali-kali kuwi ngoten. Nah, iya kan Pak, apa? Ingkang terusnya pengantin atau pinanganten. Dados Apa temanten? ada dua tembung sing sering digunakan. Siji temanten, loro penganten. Biasanya niku. Nek pinanganten iki dadi tembung, dadi artine iki yang dimantenkan. Nek penganten dan temanten itu langsung merujuk kepada sepasang itu. Jadi yang langkung prayogi mereka ngginakaken tembung penganten utawa temanten. Wonten ingkang ngendikaken nek penganten iku sadurunge panggih. Sadurunge panggih iso disebut penganten. Ini nek isbar panggih ana temanten. Mergane wis temu panggih kan ketemu. Temu tadi temanten. Penganten mergane saka tembung nganti iki ngenteni. Ngenteni. Ada yang berpendapat seperti itu. Monggo nek kula ya tanggung kabeh. Penganten ya temanten nek pinanganten karena kula malah ndak ada pakai. Mergane artinya tadi racu termasuk juga tadi putra pinanganten salibin. Wonten putra temanten. Ini berarti Joko ketemu Dudro apa Dudro ketemu Rondro dari sono anake. Itu penganten atau temanten sekam. Iku ngaten. Nami telaten aja kan kan ya arang ya nami ngangge yoga. Yoga pengertiannya adalah anak. Bukan yoga temanten. Langsung temanten nek yoganipun sampun pinten anakmu kira atau putranipun pinten kira merujuk ke istilah untuk anak yoga. Ana ya nggon kedaerahan yoga temanten salibin ya di apa tetap sebagai penyebutan sebagai anak di situ. Begitu. Oke, ngaten boleh mugi-mugi menapa ingkang dipun sinau sadangunipun menika wonten pigunanipun saged dipun cakaken dhateng ing padintenan ing bilih mangke panjenengan anampi dawuh saking masyarakat utawi nampi dawuh saking sinten kemawon. Semoga jawabanipun setunggal kemawon
Nggih, sedika. Perkara engko bingung dan sebagainya kuwi urusan buri. Walaupun nonton contoh-contohnya, nah menika saged dipun petik. Kalau wingi kula MC wonten AMPMD, boyong penganten. Naskah penerimaan boyong plek podal. Tegese biyen aku tahu nge-share babonan ternyata digunakan. Nah, ngoten niku tumrap kula nuwuhke rasa bobok. Oh, ternyata ya memang berguna. Nah, menika menika mujudaken pepanggihan ingkang pungkasan kelas sinaos mekaten menika nggih monggo saupami mangke wonten bab-bab ingkang perlu kedah sesambetan tegese secara WA, grup dan sebagainya monggo menika saged nggo sarana silaturahmi. Boten ateges ketika rampung acara kelas njo grupnya bubar banget. Boten menika monggo saged kangge sarana menjalin silaturahmi antum seserepan lan sak panggalipun. Lan kula ing mriki pun saat dangunipun 17 pepanggihan, 16 tadi 17 pepanggihan kula kathah lepatipun tumrap para kanca sedaya saestu nyuwun kenging samudra pangarsami. Boten ateges menapa-menapa ning ya monggo sarana pasrawungan lan ugi supados langkung caket ing raos kemawon. Terus saupami wonten tembung-tembung ingkang dilalaipun kok dados gepok ing rasa ora kok niat dinggo nyenyenges dan sebagainya mboten nah menika kangge supados langkung raket kemawon. Boleh mekaten atur kula cekapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, monggo. Mbok monggo, nggih. Wonten ngajeng apa? Nggih, Pak Suryono wonten pangandika. Monggo Pak Sur, beli wonten pangandika. Oh,